Dia tonggo kangenmu bali eling nalika iku sapi rasane waktu dhewe aku terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuyok rukun seneng atine masalah alet ali-ali sadulit kanggo tombong tangan iki rasa sakiti durung tutupani rasa kangen wis bisa mari matur nuwun. Iya. Leren sikik sawetara wektu, Nduk. Iya, Mak. Ngatur pandonga sartane ya ngaturke panuwun. Iya, mergo kuwi ingkang utama. Bener. Awake dhewe bengi iki sowan ana ngersane sapa lan kudu ngaturke apa kuwi baku. Iya. Ya diaturke bareng-bareng ya, Mak. Iya. Makili kanca-kanca brayat Ansor laras saka Gunung Kidul ya, Nduk. Iya. Sowan wonten ngersanipun yana daleme penyaipun Bapak Yoga Prasetyo dalah penyaipun Ibu Ani Istiani. Heeh.
wonten ing mriki pinanggih kanthi kawontenan ingkang estu damel remen ing penggalih. Bener, Mak. Sebab apa? Ayo merga penjane Bapak Yoga Prasetyo dalah Ibu Ani Istiani iki piyai sing luar biasa. Nek ora piyai sing luar biasa sengara iso ngumpulke piyai semene mbane ingkang padha lenggah nyekseni adicara bengi iki, Nduk. Lah iya. Lah iya. Banjur dalam rangka apa iki, Mak? Ya, bengi iki dalam rangka syukuran, Nduk, utawa manasuka utawa tasyakuran walimatul khitan panjenengane adikku panjenengane DI Deva Yowan Saca Prasetyo. Putrane panjenengane Bapak Yoga Prasetyo dalah Ibu Ani Istiani. Oh ya, Mak, ya. Dik Yowan, wis kelakon disupetake, wis kelakon dadi dewasa, Wis meh ndungkap dewasa, Nduk. Oh lah iya. Nek wong lenang kuwi dewasa dewasane pikiran kuwi nek sesuk nalikane wis umur 40 tahun. Oh iya, kuwi mateng-matenge. Iya. Iya, Mak, iya ngaturke pandonga. Iya. Sartane ya ngaturke kula nuwun ngersane Bapak Yoga Prasetyo dalah wonten ngersanipun para warga masyarakat ing Pringapus Desa Getas Kecamatan Kaloran Kabupaten Temanggung kene. Wah, luar biasa, Nduk. Heeh. Kowe sasi wingi rak sowan ning ngendi kae, Mak? Ya padha Kaloran. Iya. Nanging alamate ngendi aku lali. Ya engko dieling-eling. Iya. Ning daleme Mas Elik. Njane Mas Elik bengi iki ya rawuh. Iya. Sing nimbali kowe sasi wingi. Bener. Ngaturke panuwun. Sartane ya ngaturke pandonga. Heeh. Iki ngersane panjenengane Pak Yoga Prasetyo dalah panjenengane Ibu Ani Istiani ingkang wis kelakon nyupetake utawa mengkitankan putrane panjenengane Dik Yowan. Iya. Muga-muga panjenengane Dik Ideva Yowan Saca Prasetyo anggone wis disupetake, wis dilangi sukertane lan dilangi penyakite. Muga-muga besok tembe mburine bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero marang jenenge wong tuwa ya tiyang sepuhe. Amin. Sartane iso piguna tumrap sak kiwa tengen. Sing terutama iki sak kiwa tengen sikik, Nduk. Iya. Piguna tumrap negara. Umpamane nuwun sewu dadi pejabat negara ning nek ora piguna tumrap tangga teparo kiwa tengene ya nuwun sewu tanpa guna muspra. Iya. Sing cetha piguna kanggo wong tuane ya kanggo bapak ibuke. Ya nek kuwi utama. Heeh. Wis cetha panjenengane Dik Yowan wis ora bakal kelalen nek perkara mulyake tiyang sepuhe bapak lan ibune. Oh lah iya. Sing baku ki iso piguna tumraping para warga masyarakat sak kiwa tengene, Nduk. Oh iya. Mergo sebaik-baik manusia adalah yang bermanfaat bagi sak pepadane. Oh lah iya, Mak. Ngaturke salam-salam ngersane Pak Yoga Prasetyo dalah Bu Ani Estiani. Mimas sedaya warga masyarakat ing dusun Pringapus sugeng dalu matur nuwun sugeng lenggah. Iya. Kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna ya ngaturke panuwun mau kanca-kanca wis tekan kene dengan keadaan sehat walafiat kabeh ya, Nduk, ora ana alangan suwiji apa. Iya. Ngaturke panuwun uga salam uga kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul sekolahanmu. Iya. Iki wis wiwit libur kenaikan dadi ya. Matur nuwun. Uga kanggo paguyuban Mandakiyu sartane pamirsa live streaming matur sembah nuwun. Iya, Mak, ya. Kiya Karang Taruna nggonku kono. Piye? Grup Karang Taruna jenenge 4G. Iya, sak grup. Melu sak biyantu pengajian tahlil Suwargi Simbok Kunduk. Oh iya, Simbah Putri ya. Matur nuwun. Neng omah iki do disimak. Neng streaming kanca-kanca tangga teparo do nglumpuk kabeh. Oh iya, Mak. Mambengi ya streaming wayangan, mambengi doane ning omah. Oh iya. Matur nuwun. Ki ngaturke cekat kancane ceket, dulure gelis kancane cepet. Apa? Awake dhewe ning kene ora dhewe. Sebabe
dikancani karo Mbok De karo mak cilikmu. Sapa? Mbok De Mimin karo Bulik Apri. Oh iya. Wedok. Aja sembetengan kowe. Iya. Diaturi. Apa sepote? Ayo serampat wae ra apa-apa. Oh iya. Semen sak karepe ra. Diaturi tindak pemanggungan monggo tanpa ngira-ngira pakurmatan pepundhen kula panjenenganipun Bude Mimin kalian Mbak Yo Apri. Iya, disepati. Serampat monggo Mas. Kangen goreng nawangi. Yo. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macangi. Sugeng dalu Mbak Apri. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Apri. Tak kira nek arep mbeksa cara kakung ngono kae. Sapa? Lah wong wedok kok Sing kae lho, sing kae. kok sing kae iki lho. Lah, ini iki di. Nah. Kok ini lindel? Sek. Kok sek lho. Sek, wong klar. Wong ayu karo sithik mesthi waoni lho. Rada arene kowe kok sirahmu kena lingkir kok bengi iki nek banci babak bundas iku malahan kok seneng. Kok banci bapak bunda. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu. Nggih sugeng dalu Mbak Dewi. Awane adem nggih cocok nggih berkembang biak. Ayo jenengan kuwi nek aku mono. Lah nggih kek kula iki kek piye sesuke iki ngene kek ayune kok ngene kok ora ana priya sing gelem ngayunke iki salahku apa luputku nggon ngendi klerku piye kadang kula ya gagapi kaya kula karo wong lanang ya ora ngatung kula iso heker-heker golek pangan dhewe ning ayu ya umume wong wedok liyane dedeg ya lencir kuning lengkung Neng sayange siji Lek, ora iso digunakake. ya piye carane kok ya browsing piye le gunakake kok ya iso carane kok ya Oh alah, matur sembah nuwun dalu menika sowan wonten dalemipun Pak Yoga. Pak Yoga. Kalian Bu Ani. Nggih. Menika adicara kitan walimatul kitan dan kaya kowe dhisik ya, Lek. Aku sih udah dikerek kunir kok, ora ngono-ngono. Apa tok dadi ra paham, ora petek gamang ngono lho aku iki. Ketoke dikerek jahe kok. Kabare malah dijepitke lawang men. Sing dijepit capane wong ra duwe kok yo. Alah kutil kan lho, Lek. Yoga-yogane kok hawane perayaan birahi sedaya to, Mas iki Mas. Wong edan. Ora ketemu pirang. Derek ndedonga kagem Dek Ananda Adifa.
Ideva. Ideva lah. Ideva. Jeneng kok angel kok Sukimin ngono malah gampang ya. Sukimin iki rak kowe. Lah ya maksudnya lho nek wong dhisik raya mung canda cekel, pamane laire pon ya poniem, laire ngat ya ngatiem, laire rebo ya boniem rak gur pamane. Saiki kok ya angel ra umum. Suk lah nek Sukimin artine apa? Suki luwe. Min ki lanang. Min ki kurang. Dadi wong lanang sing kira-kira kurang luwih ora lanang. Ya wis aku remampu ngono ra itu. Mugi-mugi Adik Ideva ingkang Hmm. dipun kitanaken kula dongaaken mugi dadosa putra ingkang saleh migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Saged taruna ngungkuli bapa. Dongamu piye Lek Min? Muga-muga bisa muga-muga dadi bocah kang utama. Iso gawe kuncarane asmane wong tuwa, iso mikul dhuwur mendem jero. Lho, mikul dhuwur mendem jero kuwi sering kita mendengar, tapi artinya apa toh? Apa? Artinya menutup aib orang tua, kekurangan orang tua dan saudara sedalam-dalamnya. Lah, lan ngetokke keluyane wong tua. Iki lho wong tua aku iso nyekolahke aku didik aku ngulawentah aku ngajar ilmu agama, ngajari srawung sing apik, ngagari dadi wong sing bermanfaat. Kuwi sing darane mikul dhuwur mendem jero. Ora kok wadine keluarga, wadine bojo, wadine kanca diler kuwi ra etuk. Barang siapa membuka aib saudaramu sendiri, padha ae mangan daging mentah. Lho. Maka mentah ki ya enak kalau apa? Hei. Wow. Iki gawean lawasmu aja mbok gawa. Ibaratnya mate batang ngono lah, batang ngono lho. Intine ngene lah. Nek kamu membuka aib saudaramu, tetanggamu, sedulurmu, aibmu ya bakal dibuka karo Gusti Karya Jagat. Kita tuh punya aib masing-masing, punya kekurangan masing-masing. Ning Gusti Allah isih iso nutupi. Pamane mimin kae lho di anak loro bapakne 13 upamane ngono ki. Mboke ben bapakne 13 yo men nyangga kono le nderake kono becik olole nang ngri kono upamane lho. Mimin kae lho anu saiki dadi artis kondang kae kan ora ndek kemampuan kan mergo merdukun pamane ngono kuwi ya. Mbok merduka Pak Jupat 5 pantir paribasan dukune 29 saupamane ngentekke gula setengah kental paribasane. Nek Gusti Allah ora berkehendak kun fayakun dadi artis sing mahal ya ora mungkin to. Mula njaluk omong karo Gusti Allah aja njaluk karo banyu karo watu dukun ku ya gur lantaran. Nggih. Menika wau sekedhik ular-ular saking panjenenganipun Gus Sukimin. Ora Gus ya meneh ya sembur tutur sithik-sithik ngono kuwi. Ya, kowe bengi iki dandanmu kok kaya mbok pal-pal. Ya maksimal kok. Nek sayange siji lho, Lek. Apa? Susumu kok doyong nengen ta, Lek? Susu kok piye ta gombalmu? Bar tak nggo ngombeni sing keson mang. Lah tekno ya pikir jenenge lah ya. Lho saya arep to kae. Suaraku apik, pamane suaraku apik, aku ayu, kowe nek sone mletor ya gur ngosos. Mula ya piye carane nek tak kei dhuwit darani ngino wong akeh sithik diparing karo sing kagungan kersa. Tukang son ki ya pinter. Wong wedok ayu-ayu ya milih sing ndek potensi yo. Lah iya. Sik kok potensi apa? Garek nguntiri niku. Potensi sing diuntir-untir. Potensi yo. Oh alah. Sing penting ya tugase wong tua ki ya, Jas. Heeh. Ngekeki jeneng sing apik nggo putrane. Nah iki mah jenenge apik. Heeh, nama baik itu adalah paribasan ki nggo pandonga. Iya. Lah kok anakmu kae kok jenenge ora apik. Lek kae arep Islam kok malah jenenge Nur Saitoni Rajim ki neng. Mula ya nganggo jeneng, nganggo cara Islam ya apik, nganggo cara paribasan, nganggo cara Jawa ya utama, nganggo cara apa ning ku jek iso mudeng artine ora mung gugon Tuhan melu-melu. Oh, lah rek Nur ki rak cahaya. Heeh. Saiton ki pakne kowe. Dalane setan ngono. Terus nomor loro mendidik kula mentah sing apik. Ya ta ya ilmu agama, budi pekerti, unggah-ungguh, sopan santun.
mana orang yang dituakan kita hormati. Sing nomor 3 kuwi nek wis akhir dewasa menikahkan to ngrabekke. Ning nek bar kuwi tugase wong tua paribasan ora kok wis rampung. Ning paribasan tugas utamane iki wis kabeh wis tercover. Ngono kuwi lho, Jas. Iya. Lho ora gampang dikai amanah ki. Mula kula dong dikai niku mergo kula kan rung iso ajak sibuk kerja to kula dadi nggih. Sukimen pelantangan kok gagas meteng iki. Kok senengane. Paribasanipun nggih matur sembah Kang sampun pereng rawuh enten kewonten wiking ketinggal Bu. Ganci. Kula keng wiking cantik napa mboten? Mboten. Gawe juga kadhewe kowe. Nek saka kadohan ki kowe ketok ayu. Sing saka cerak ki ngomong mboten ki bener lah wong jenggotmu ki lho. Apa dikeroksekno lho. Aku ya ora nyalahke. Nek sing ngarani aku ora ayu ki berarti memandang aku dengan mata telanjang. Mata kok udoh ki Maksudnya ning nek sing ngomong Mbak Min kae ayu. Ayu ki merga memandang aku dengan mata batin. Lho. Betul. Oh, apri kaya ayu, cahayane sumunar, ayune ning donya. Ayu ning donya. Wong ayu nang donya ki wedine karo panase lampu, panase srengenge wedine kisut, wedine ireng, wedine dongos-dongos raine. Ning nek aku wedine karo panas sing geni neraka. Lho, dadi tindak laku sak laku kudu sing hati-hati. Lek, telek. Cintai dhewe ora. Lah niki suntik putih men ayu nggih to? Suntik putih luluran. Ki mung pirang wektu engko 35 kisut kabeh. Lah kowe nek pengen mbok suntik putih. Aku gak kok nganggo air wudu ae. Gayamu. Lah kowe nek air wudu, ra mesti salat. Lah salatmu ki nggo sarung apa ruko? Tergantung. Ya salat yo nganggo sarung kok. Kayak wingi ya Jumatan sama. Sesuk no. Oh, sesuk. Sesuk Jumatan. Nggih. Sing Jumat wingi ngono tegese. Jumat wingi Jumatan. Bagus. Kok padake. Nyepelekke. Borak pokoke wong lanang borak ketang sak pleci iki kudu wajib Jumatan. Mbok paribasan arep titite iki dirubung tengu tetep Jumatan ya. Lho. Tak omongane mergone tidak ada. Lho, kecuali ada alasan yang bisa dipertanggungjawabkan kalau sakit dan sebagainya itu tidak boleh meninggalkan ibadah. Oh, lah aku arep salat sengene mbokku kok, Lek. Lah ngapa? Lah aku nganggo rukoh kok disek. Ya salah. Lanang nganggo rukoh. Wah, iya. Sirku menutup aurat. Lah aku anggar ning masjid ya bingung. Arep manggon ngarep apa mburi aku ngono. Aku ya terus ning tengah-tengah ning dhuwur sekat kae aku. Ra sida salat. Nek urusan ibadah, urusan akidah aja di Iya. Nggih, guyon-guyon karo ngaturke panglipur ya ana. Wonten pamundutan mboten? Mas Yusuf. Baguran, Mbak. Dipun Mas, tunggal mbok setunggal. Injih menika. Aku ra melu Yusuf Ansor sebenarnya dijoli karo sindan sing sisih kene iki dhuwit. Nek rupa ya macul kaya aku lho. Ki sindan sing kene dhewe. Lah ya aku dijol ke sindan sisih kene dhewe nek babakan rupa ya aku ora menang bersaing to ya wani bersaing to ya. Pakaiane mompyor gek jejer dalang kok kaya garwa dalang ya Le. Kowe ra ngebomi lho. Nggih, anu turu ning transit mau, Bu. Iya. Iki Aku ra melu-melu ya, Mbak. Aku lah jaman biasane iki nek garwa dalang ki rak pakaiane beda. Beda. Tur mepet dalang. Heeh, nggo kembangan carane. Kok kembangan barang karo jangkrilan apa piye? Jejer dalang ya malah kaya memedi ya. Lah kowe nek jejer Dek Yusuf nek misale nang kene iki lho. Paman aku neng kene umpama. Lah kaya mbahne kakung mengestoni putune. Wis salah. Apa ra iku wis kelinting banget to Pri. Ora le Mbah Kakung kuwi lho. Diwaca Dek Yusuf. Iya, ini dari Pandagio nderek nyimak. Pandagio ki apa? Pandagio ki singkatan saka Pandemen Dalang Yusuf. Oh, nggih. Mengke nyuwun lagunipun ayang-ayang dipun langgamaken dipun lanjut dangdut. Oh ya. Lagon menika kula aturaken dhateng warga ingkang sami rondo saking menyanipun Bapak Kadus Mbaturna Wonogiri. Oh ya, Pak. Terus iki saka Bu Sri Rejeki Temanggung. Wo piyayi kene. Iya, nyuwun lagune padha kalian Pak
Kadus. Oh. Kenapa? Ayang-ayang. Oh ayang-ayang. Nggih. Mbak Apri kalian Mas Mimin Rungokno, Mbak Apri karo Mas Mimin. Aku mung maca tulisane lho. Kuwi mergo tresno karo aku. Tresno ngapa ditulis Mas? Men kuwi iki Mbak Mimin ki ning panggung ngono, men kembali nek pas ora nyambut kembali kepada fitrahnya. Oh, dadi ngelingke ngono ya, Lek ya. Ngelingke ki apik Oh, ora nggih. serik. Jadi kembali ke fitrahnya, kowe nek ora pas nyinden ngene iki ning omah ya ngarit, nimpal. Ya nimpal. Ngambor. Iya. Wonten melih. Pamundutanipun. Sementara menika. Oh, taruh akeh. Dalah kok tidak unekke. Ayo men ya. Iya. Iki diaturke apa sih? Ya, Diatur. sing- Mau anu lho, Dik Yohan arep Oh iya. karang panjenengane iki ya seneng manu ning omah latihan mayang, Mbak. Oh Sing dikitanke adik Ideva. Ideva. Ideva Yuan. Kuwi iki ya seneng dalang lho. Oh ngaten. Terus wantene ya sae. Ya becik. Budaya. Ya budaya. Nek diaturi munggah panggung ngono prayogi. Iya. Ya sliramu coba le ngaturi kersan apa mboten? Dole ingkang dipun kitanake nih jejer tante kene le. Iya. Jejer tante karo pakmu gede iki lho. Bosok. Sepati Mas yo. Anu masih sakit, Dik, masih sakit. Sudah enggak? Oh, udah enggak. Oh, mula kok kok ngakun- dicekeling ini terus apa, Cek? Lara. Kuwi nyekeli weteng kok yo. Oh saiki kan wis modern. Apa? Garek pirang dina wis garing. Ora kaya kowe dhisik dadak meme ning nggon watu nggon kali. Kan zaman dhisik kan ya urung model kok saiki Lah laser-laser. iya. Kayak gewedi kan. Aduh. Watune iki gede banget ngono lho. Watune. Kok yo. Kok aku dadi kelingan lampu strongkeng kae. Nek saya kan ra ono iritasi-iritasi Iya. ra ono. Dik. Sugeng dalu Dek Yohan nggih. Panggilannya Deva. Dek Deva. Oh, Dek Deva. Kleru. Lah nek aku njeluke ngono ya Oh, iya. bebas. Ya wis. Dek Deva kelas berapa, Dek? Ajeng SMP. Ajeng SMP. Oh berarti naik minggah tunggal SMP. Oh lah aku kawis meh mlebu SMA dadi wis diwud-diwud jalan. Lah jenenge lah jam aku ya wedi diweden-wedeni kok. Jenenge beda diweden-wedeni kok. Yo Gila nih. aku nyeritake awakku dhewe dhisik ngono lho. Dek Deva napa? Iki kok sinden gak mah bayangke lho. Seneng kok. Dek Deva belajar wayangnya teng pundi? Teng Griya. Oh, Lewat YouTube atau wonten guru ingkang wonten griya? YouTube. YouTube. oh berarti kados Mas Yusuf Ansor. Dulu Aku ya belajar memang dari dari YouTube pakai wayang kerdus dulu. Sakniki dadi lan kondange muga-muga kondange Mas Yusuf iso numrapi Dek Deva. Nek iki mari tenan to? Pun. Delok padha ora. Kok padha ora. Apa iki gila nih kok bocah. Lah ndek kowe elik kae kok. Apa iki do trocos-trocos lho. Iki dilastri wae lho, sak alam donya mirsani lho. Loh, iki kan apa jenenge obrolan tentang sesama lelaki. Nek aku kan tak gawe peni kok. Kok sinden ki arep delok iki. Nek ngono aku tak gawe rada modifikasi kok. Tak ukirke ning Jepara kok tak. Ora tok cokot ke rayap wae, Lek. Dek Deva, kalau jenengan iku belajar wayang, mbok nyoba suluk atau odo-odo apa napa? Nah ning kene. Paketan? Ayo ning kene. Oh, Lungguh kene ya men umur iki ya men patut ning ngisor bencong. Lanjut men kesawapan. sawapan Mas Nggih, Yusuf. nggih. Ayo. Nah, Tepuk kene. tangan kagem Dek Deva. Gak bocah alus sopan lah kayak pinter ya Allah aku gelem lah kok. Gelem anake bapakne. Ya Pak Nino Pak ya.
Ya. Tak cekel kele anu ki mau lho apa? Mas mbok aku ya dikalungi padha kuwi to Mas. Kalungana celurit iki lho. Kok aku kok Yusuf, kene dadi bintang tamu. Kok lho ya? Kamu kok penak emen. Ben kowe yo ngrasake. Aku pirang-pirang anu kok melekoto ae kok lek. Kene. Untung ra kleru ndemak persenen. Persenen sengat. Sungkem Pak Dese, Bude. si hajat pinter ya dole. Nggih, mengestunipun sapa? Pak D apa? Pak D. Kowe iso gembrundung gedhe iki mergo anu air susuku dole. Nggih. Oh, mergo asi. Air susu iblis. Ayo, Dek Deva. Deva. Niki langsung suluk napa? Suluk sak kersa Dek Deva. Suluk kenging. Napa neruske wayang aku sewengi ya Prayokto? Oh, mboten. Sing dibayar ki sapa? Paling tidak kan Dek Yusuf ki menginspirasi Dek Deva. Ayo Dek. Yuk suluk, yuk mboten apa-apa. Hati-hati, le ngeprak. Omah kejepit. Kanjara ingkang puspita rum Tepuk tangan Bapak Ibu. silireng samirana mrek sekar kadong waras ratmaning driya Sampun luar biasa loh mau sak otot mentale iki lho mentale iki lho dadi belajar iki ya ming lewat YouTube ora ana sing mentori ning ya langsung nyantol ning sesuwe engko literasine banyak dadi pinter iya Dek Yusuf arep matur apa mengomentari Iki tadi nak wis suluk ta niku. Anu odo-odo sing nganggo dodokan coba ya. dodokan sing dipun Heh? apa dipun Mau sak kersane apa sing arep di heeh sing arep ditokke apa? Hah? Ya. pengen ibu Bu Mimin aku pengen ibu Bu Mimin ngono marasan-sane ngangge dodokan Heh? Ayo sampean teruske. Non, mboten pati apal. Oh, nggih liyane sing apal coba. kok nek ra iso ya dipeksa kok Oh, jantur. Nggih. oh janturan Oh iya. Jantur ya wayange ya sing padha pas jejer mau. apa kowe dadi wayang golek ya le Iki mboten komplit. kok ndak nggo dolanan aku Apa dadi wayang apa? golek Wayang golek. ndak nggo dolanan terus aku nyaman piye Wediku nek nyaman ki lho. Iya. ayo monggo Dek Deva Serbak, Mas. Sa
Dung ilahing awigna mastu purna sidhem. Awigna mastu srat mriyang jagat karana sirang tondo. Kawahisaning bisana. Sono sinawung langning wilapa. Ekstu makrih lastantu lampahing Buddha. Jinantur tutur katila tula-tulat ning labdeng paradya. Windur sita ngumpama prameng niskara. Karanta jantu miyang jaman para. Pinardi tameng lalata mangkya tekap wasananing bubita. Tanung ranggeng prambang matumpa-tumpa. Marma panggo panggugung sang Purwengkata sih gepyar dumadining wayang Purwa. Purwakani kandha narik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa. Yen lira saya karas mulat sarira hang rasa wani uruhing diri. Rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngira kaca. Jareh wis rinangkup caing carita ala becik wis gumelar jroning pakeliran. Yakuwi jatine amriksani pagaran ringgit Purwa. Surya Candra Daru menyang Kartika pinurba kodrating kawasa. Sahari ratri hangidri bawana. Purwa tekeng dosina. Gilir gumanti temahan dadi petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar saya sinarambun. Kaya jawah pating krembyah dadi padangan kutu-kutu walang tangga. Buron wana miyang Burantaya dadi branaan tanpa wicalan. Padang trawangan sinaring Sang Hyang Rawi ingkang ngarsa amerbawane jagat. Mungguhing jagat wetan duk mungup-mungup. Mungguhing kalian nukir abang mengangah lamun leksi yayah handirat-handirata bumi. Saya dangu sumrut Sang Hyang Arka. Katon seblak kanan kiniring abang esmu jenar. Kaperbawan sinaring Sang Hyang Baswanta. Tan mentuh katon ijo royo-royo hamengku gunung biru moyo-moyo. Pucuking gunung kinemlan gendanu kasiliring Prabancana lenggat-lenggut nganti kaya mekutu-mekutu. Tan atawis dangu solahing kawula dasih. Dan ilo arsa angupaya boko garap Tegal Sawai. Sampun Dede Manjih luar biasa. Berproses, berprogres. Lah, tetap gladen, tetap sinau, tetap jadi diri sendiri. Terinspirasi saking Mas Yusuf mboten dados menapa ning tetep mengke kedah duwe ciri khas piyambak. Men mudah diingat. Nek pancen penyanyi pengen bener-bener terjun wonten dunia seni pedalangan. Kados Mbak Mimin. Kayak gini kan Mbak Mimin kan juga punya ciri khas. Jadi ciri karo khas iku kayak cirine nek. Ciri ki cacat iki. Sik iki aku ana kenang-kenangan ya wis ya ra ketang elek-elekan. Gandeng ana blangkon ning omah atur neneng Dewa. Oh, elah. Tinggokke sisan. Iki ya iki gegeden ra apa-apa sesuk ngunduri gede. Nek wis bar supit iki biasane bocah terus sok lempus. Terus gembrundung Mas. Nah, tak nggokke ya. Nggih. Corne wit-witan bar dirancasi kae terus tukule Nuwun. Kayak dhewean ngeki apa ya, Lek? Masa arep ngeki gelungan ra ya ora to? Aku tak kae jiwa raga kuwi ditinggal ning kene. Dan Ora ming iket, Dik. Iki no wayang muga-muga iso nggo sinau. gladen. Ya.
Bagong Kolor. Weh. Kaya kagungane Sergi. Suwargi Pak Seno ya. Heeh. Matur nuwun. Nggih aja didol lho iki lho. Boten. Luar biasa. Nggih. Nah, Ya mengko kenang-kenangan lek iki nggo ngrumat blangkone ben ora lecek ya. ya. Ki ana mereke semen Gresik. Wah iki. Kok blangkon kok mereke semen Gresik yo. Ora. Wis gek dicopot. Nah, Nek glungan kuwi kok mereke Kuku Bima ya, Cek. Ngopo to kok aku salah terus lho. Sampun aku ngomong kok dipoyoki terus. iki mereke udu Kuku Bima Le. Apa? Mereke Toto. Totoi toilet iki nggon. Deva mriki riyen. Nah, diagem mawon. Diagem wae. Ya kan enggak apa-apa lah bagus sih kak ngene pinter. alah. Iki soleh yang saya lihat itu bocahnya santun. Raden-raden kan saiki kadang kala rak ya nyun sewu ya ora kok mbandingke meneh santune menika lho patut. Tor saiki ki Le, basa Jawa ki neng wilayahe dhewe ki Wong Jawa wong paribasan. Jawa paribasan iki wis rada angel diajarke ngono lho. Dados bapak ibu nek ning dalem seyogyanya ngajari putra wayah menika basa Jawa. Nek basa Indonesia, basa Inggris Pak Guru wis ngajari. Merga wonten basa Jawa wonten tataranipun, wonten unggah-ungguhipun, wonten budi pekerti. Dados mboten klentu menawi Dek Deva menika remen kalian budaya maliginipun ringgit. Sukses, pinter, sehat, soleh ya Le, ca bagus. So nek dadi nganten ngundang budhe aku swidak umurku sombene swidak 5. Nek dadi nganten ngundang budhe. Ya nek tekan Nek tidak ya Ha donga iki sing apik. toko sing apik ngono. Sik sampean mah persis panjake iki lho. Sing agem oh. Nek ki mau rak wis janturan wis, Nggih. suluk wis. Nek bawa apa nyanyi apa ngono Dik? Nyanyi mawon. Nyanyi mawon. Ya. Karaoke. Lagune apa? Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Niki kula duet kalih punaan. Oh, Ponaan nggih. Sinten? Niku Fanya. Oh lah. Wah, ya Allah. Meni alah iya. Sini sayangku, mriki. Ya Allah, ki kok iso apik-apik iki dhisik piye ya Lek Lah gawe iya ne? kok iso apik-apik resik-resik sopan sontak anu sopan gak bibite iki bibite piye ya? Mare kowe Minat apa piye? lah apa aku tak golek jago kene ya Mas? Yo alah, nggih. Lah ya Allah. Cantik ya. Ampun, ya ampun cantik banget. Nggih. Namine sinten, Adik? Fanya Fanya. Kelas pinten? setunggal SD. Nggih. Ya Allah kendele ra. Iya, salim sama Mbah Kakung dulu. Iya. Wis sakarepmu sing penting bocahe seneng ora Iya. wedi. Mbok ya eyang nguti ngono kok Mbah Langkung. Mau nyanyi lagunipun? bintang asmara Lintang Asmara. Lintang Asmara Bintang iya. Asmara. Langsung deh. Siap? Oke. Monggo Kakak. Kita joget ya, Cak. Ayo ya. Iya. Goyang, Cak. kang
Jos. Gedang yo. Bulan dadi saksi upayane dapat balik janji janji sebenarnya bisa upayane Terima kasih Dek Fanya. Lah, bibite ape-ape. Lah kula mriki iki golek sangu malah kok nyangoni. Loh, nek sampean nyangoni adik dua itu, engko sangune sampean sing ngene luwih akeh. Oh, ngono. Ibarate wong sedekah ki
Iki Ijole kira lho. ngene to, Le. Ning panggung ki dalang ki artine rak ngudal piwulan. Dadi ora ana alane nek dalang ki nyontoni sik. Nah. Aku ora nggo duit ya. Lah apa tak silihi sik? Heeh, kene. Amin, nggih. Pripun? Lah kene. Halo, nah, anu salim sama Mas Dalang dulu. Sama Om. Lah iya. Iya. Iya, weh. Sing pinter sekolah aja ora bisik ya. Yo cacine kok ora sik. Maksudnya sekolahnya kudu dirampungke ngono lho. Dirampunke sik iya. Iya. Iki bayaran wingi bengi. Oh iya to, wedar kene-kene. Ora iki sengaja aku nek nyimpen duit iki tak dekek nggo amplop. Lho lah iya. Nah, siji-siji tolong disampaikan, Lek. Nggih, kersane mriko ki amdal suwar kendel. panjenengan. Nah, kalih Dik anu Heeh, wah janes. Iki aja dienggo tumbas permen ya. Iki nek iso dienggo nyelengi dienggo tumbas putihan wayang kulit ben iso kagungan wayang kulit. Nah, iki ya, oke semangat ya. Wah, generasi penerus, Nduk. Iya. Oh, Konangan. jadi bapake kuwi mau termasuk eksploitasi kuwi mau. Niki sekedhik saking Tante Apri, nggih, Dek Fania kalih Dek Deva. Ora ketang bapakmu ngeki aku luweh. Ini iki nggo patut Nggo sarang, nggo pancingan, nggo pancingan. Nah, iki nggo pancingan, nggo cambuk semangat. Kagem Dek Fania kalih Mas Deva. Nggih. Nah, ini buat Dek Fania, ini buat Mas Deva, nggih. Pak Dek belum. Oh. Gandeng aku nek kene niatku ya gur silaturahmi. Duit beli kok rak mung angka to. Lah, nek silaturahmi itu keberkahan, itu sedulur nggih to. Nek duit ya mau entukmu duit tok, ora mesti berkah. Anu iki mampune budhe gandeng budhe iki rondo iki 20-20. Wah. Kale ringki. Budhe iki biasane meneh oke. Nggih, sehat-sehat pinter nggih. Tondo tresno, dieling-eling budhe dolan ten Klaten. Kula pun dolan mriki njing jalan dolan ten Klaten, ten gubuk kula. Lebih tepatnya istana gitu ya. Iya. Istanane Betari Durga. Istanane iki lho, abdi-abdine. Nggih. Kuwi iki grapyak-grapyak. Oh, ngaten. Loh, Contone. Sampeyan nek marane Ndek Likmin, Nggih. lagi mlebu ning halamane ngono, ning latare mesti dibagekke. Bagekke lik. Kae wedhusku ya, Bri. Oh, kono Walah. blantik kaya. Iya. Jos, Makasih ya Dek Fania. Makasih Dek Fania. Iya. Duit aja keke mbokmu. Ndak. Oh, ndek tabungan dhewe-dhewe kok. Mbok ning fan kita lho, Jas, Mbok Dedek. Oh iya, nanti nek dikasih mama ndak ilang ngono ya. Ya mudeng. Saling Makasih jalan ya. Pinter selalu ya Dek Fania. Ya. Sampun Dek Deva. Iya, Dek Deva. Mau nyanyi lagi? Mboten. Sudah. Sampun nggih. Ya. Siap, Dek Dewa semangat pokoknya. Tak mandap kula. Nggih, Nggih. makasih. Alah, kek sopane Nggih, kaya siap. ngene. Kek- Lah aku arep anak sopan piye bapakne merosal dhisik aku ki beda to ngono to Le. Lah le gawe nang Oyo kok Mas. Kok ya diwedarke dhewe lho, Rabeh. Kala ya nyengkel cari temen. Mula ngono ki digoleki halale sik. Aja mburu seneng lho mesti ayem ning mburu ayem di situ ada kesenangan lho. Diluruskan. Aja mung mburu seneng. Ning mburu ayem di situ ada kesenangan. Nek golek seneng lho mesti ayem ngono kuwi lho. Lah kok peningkatan ning Oyo biasane ning galengane dadi yo. Ning Oyo. Nah, suka pari suka. Nggih. Wonten Napa lo? pamundutan malih? Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Pak Ngadya, pidaleming ngeleri pelayan Gunung Kidul. Nderek wungon nyuwun langgam ninggal katresnan. Oh nggih. Gending punika kula aturaken dhateng sedaya pandemen wayang kulit, dhateng
Masda dan Ansor Laras semoga sehat dan sukses selalu. Salam kagem Mbak Mimin dan Mbak Apri semoga sehat selalu. Sembah Terima nuwun kasih. ingkang mantau streaming Nggih, lumantar. Pak Ngadio, Pak Ngadio. Pak Ngadio. Iya. Dio kaya tanggoku. Sinten? Anu namanya siapa? Dio. Lah jenenge Ngadio. Dio. Ayo panggilan ki sing keren. Iya. Iki diatur apa sih? Iya. Ki Yusuf. Ayang-ayang Mbak Yo. Ayang-ayang. Menika Ayang-ayang langgam. Iya. Heeh. Maka kanca-kanca. Monggo sareng-sareng. Iki duet aku karo sliramu. Oh, gitu. Lah, kowe saiki madeg MC sik disiarke upamane kowe dadi MC ngono lho iki. Baik, Wah. ladies and gentlemen, kali ini hadir sebuah nomor lagu koleksi dari Risang Goto, kalau nggak salah dari Pacitan ya. Iya. Ini sebuah nomor lagu bertitelkan Ayang-Ayang, hadir bersama artis dari Kota Klaten, Princess Aprilia Sucipto Suzuki dan Suzuki. Limen. Baik, Baik. oke baik. Kur baik kae lho. Dikasih satu persatu ngono. Dikasih sebuah nomor persembahan dari kami, Princess Aprilia dan Sukime dengan Ayang. Ayang, terimalah. Baik. Kok kur baik. Ya. Ayo ya. Petang rasane ati kang nandang sengiting niat hanyawan aku kowe lapor katresnan. Wong ayu tak jalo ojo Kang Mas. seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Sanadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan. Mas mesti kaneng ati tunggu siji tresno iki abadi ning asmara kuatno ati kawula akan tulal apa tresno datang kendhat saking coba kae wangi tak pangeni laire tresno kang suci kasih nyata yen to
laire tresno kang suci. Lek kumat mau mengine. Iki apa endingnya kaya closing lagu zaman di kaset dhisik oh dadi Kaset pita. kita kayak lah apa-apa lah. Iya. Kok malah ketok nek mengi. Oh alah. Pripun Pak Dik lo kelihatan cantik. Nah, 50 tahun ayune kaya ngene kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lho Kowe nek karo aku mung ngrasani jenengan. Pripun? Wong kaya Raosan pripun ngomong. spek kaya ngene iki kira-kira gelem pira. Kuwi Pak Pardi kuwi. Sing penting kula Coba. sing penting kula kaya saya tuwun mung golek tentreming ati kok Mas. Kula duwe iso golek pangan dhewe. Mas Picis Raja Brana kula wis duwe lho. Lho. Kowe iki lho, Lek. Ayahmu ki ora ning kene. Ndek ndi? Kae lho. Bapakne Yusuf. Halo Papa. Ini cuman anu sandiwara di panggung hatiku tetep padamu. Ya. Ya lagi mbokmu kualan ta, Lek. Ora kuwi ngroman andine bapake apa piye kowe? Oh alah. Nggih, matur sembah nuwun. Ayang-ayang wis diaturke. Sampo dipun pinangkani. Ayo ngejak Waranggana, Dik. Sinten Ya, ingkang kapiki? Budhe. Mbak Mbak iso sing beda dhewe seragame, Mbak Ira. Irawati sik. Mbak Irawati, monggo. Heeh. Monggo Mbak, nyuwun spotipun kagem Mbak Sepote. Irawati. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota dan melihat-lihat bersama yang ada. Saya manggil Nalita dari tata berkuda. Bisa, tolong sama saya. Saya duduk di sini sambil mengangkat kaki melihat dengan asing. Ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari dari kata berhenti. Becak, jalan hati-hati. Saprene nganggo nganteni Janji hop taning hati. Dondong. iki kesenian apa Walah, Kang Dalu Mbak Irawati. Sugeng dalu Aka. Sehat kabarnya? Ya ampun, suwe banget ra kepethuk. Ya. Napa? Saya tahu nek Kenapa? aku dinek nyum jenengan engko nek aku mari lho, Mbak. Loh, mari piye to lah? Kok- Kumat apane? Kok nek nyium jenengan, kok nek ngantek Sukimin metu, kuwi bahaya. Metu apane? Wah, iki ra duwe to. Kok ora duwe piye Iki to? entrane anu gendong tenggok isine entik. Apa? Kita wedok ra duwe nganu. Ra duwe dedek ngono. Kuwi iki kodhok mangan kupat. Apa? Dhuwure wedok, ngisore jengat. Wirane iki lho. Oh, wirane jenget. Lah sing dhuwur jenget ora. Mang terapi, Mbak. Wis ra iso. Kok dadak diterapi. Ya nek ndak suro ya fungsi, Mbak. Kok fungsine kudu Jamasan pusaka iki lho Oh, maksudnya. disepuhke. tak kira nek terus nggo sajen Sehat Bude. Alhamdulillah pengajianipun sehat, penting sehat. Nggih. Niki rada susut, petang kilo ya ora apa-apa. Lah tekne napa? Miskram, bar miskram. Oh, bar miskram to. Soal iki rahimku rentan to, Mbak, kan ana miyume to. Dadi Lah, kuwi nggih kan miskram dikiret. Lah Bu Bedan ki sing ngiret ora resik. Lah terus? Gek sikile bayine keri ku lho. iki ngono abrakku dhewe. Kak, keri siji apa keri kabeh? Mbok lah kuwi tak kira sikil bayi. Sikil kok ora ana kukune, ana brijine. Sikil bayi kok diwu-diwu ti lho. Sikil bayi kok merenges. Aduh, jalan. Dik, yo. Lagi diatur ke apa? Mbak Irawati. Nek itu Dek, Mbak Irawati alusan lho panjenengane karena aku geradakan berangasan rapopo kali Oh, Mbak ngaten. Irawati niku kedah alusan. ayo empan papan Oh, Papan-papan. nggih. Nggih. nembang Mbak Lho lah iya. Nggih no. Nembang napa wau wonten pamundutan. nggih Ninggal katresnan wau. lho lah nggih Oh, lah, Gegere nggih. putih kok men lah. Gegere putih banget. Oh ya nang ketok dandan wedok nggari wong wedok ayo ya kaya ngono to men kowe iki. Jan. Kok resik nek beda karo tekku ya. Titekmu kok ngapa? Kono kuwi anu kok
cinta Indonesia dadi sak kulite ya dibatik. Batiane apa? Kuwi telas bubul, Mbak. Batiane ya putih. Kuwi kadas. Ninggalkan tresnan Mbak Irawati. Nggih. Langsung apa bawa? Bawa dong. Bawa dong sih. Ya Sak menika mapanipun wonten Temanggung, Mbak. Nggih, wonten Temanggung. Peneripun pundi Mbak Irawati? Selo Pampang. Selo Menika, Pampang. Tembara. Nggih, Oh. dari rumah saya ke sini masih 1 jam. Oh, nggih rakit tebing nggih. Iya. Tepi. Wonten kang nderekaken? Dalam Wonten kang nderekaken? onten. Oh, nggih syukur. Soalnya kula dhewe ya iso nyopir nek jarak jauh trimo golek sopir. Oh, ngoten. Ya kok nek ger kalungku sing ilang nek ngate kehormatanku dilenggo wong ning dalan iki kok kula jaga niku, Bang. Kehormatan jenengan ki ndi to? Oh, ket kehormatan kok ngene lho. Kehormatan kok dikerayu. Kehormatan kok. Budi, kehormatan kok dilewet. Lah iya. Kok menjaga kehormatan kok angger bar kok kene kok mampir pasar sapi Mbak Romo. Kayak golek ekstrakurikuler. Golek anu ya. Ekstra, Mbak, Oh, tambahan. pijet. Niatku pijet ning kono ya mbuh nek niatku pijet. Aku nek karo wong lanang kudu niati sedekah kok nek kono perkono-kono bertindak nista ya kan sing salah kono. Ya tapi jenengan nek dinestani gelem ora? Ya dokoh to, Mbak. Ngono lho, malah maafan. Bawanipun Mbak Irawati. Derek panjenengan wong ayu. Nggih. Wis manut, Mbak. Iki ngono. Pakor mawon Mas Bayu, Mas Ayu. Mas Ayu. Ya. Mas Ayu Gupita. Angger dilem bagus. Alah. Sapu. Terus ikete sesak terus. Lah nggih, angger diarem bagus kok ora kok berdemes ya. Sing wedok terus salting nyekel HP. Sing gender iki angger dilem bagus. Kacamatane rung ngembun. Mangga Bu Irawati. Nggih. Iki piye lah arep mulai Sinden jan? kok lewat kae jan. Oh alah. Mangga Bu Irawati. Nggih. Mingkar mingkurengan Aja diganggu lho, iki munggah ning Semarang lho. Dari Semarang ya. Munggah Bandungan wis dhuwur ke Bandungan. Semarang ya. Angkur Semarangan. Hakarono karenan marati Hati Mbak. Nggih. Bukaan 8 akean sik. Selamat. Selamat. Aja tiru-tiru lho, Lek. Jalik Sara. Aja kembangane kalau menjinge muntir kok malah kok. Lah iya wong wedok kok ndek kala menjing lho. Kok kalau menjinge pindah cengel kok. Iki jenenge Nick Apple. Alah, kuwi sing dijenengke teleh ya kuwi. Telah ki nggo pitik. Tembolok. Wong wedok suarane gedhe. Tembolok. Nah, Kuwi jalu ya.
Kok jaluk ten kene. Dhisik mangan woh kuldi iki lho. Sinoba sino karata Ponine Mbak Erawati ki apik. Aku melu-melu ngono mah kok tarangan pitik. Berarti apik dienggo kono rumah. Nek sinomku ki apik kok. Lah nggih kok. Jenengan kok ora duwe. Aku nyoba kok sampean ki dadi rapatet malah nggo mah tinggi kok, Mbak. Dadine sinome jenengan iku mapane mboten teng mriku. Mboten ten mriki. Teng ngandhap. Ten ngandhap. Kula kok wedok fertil kok subur banget kok. Oh, ngaten. Sinome ora ning kono. Teng pundi? Ning dodo kok. Wis simbar. Kok jenenge beda-beda. Sinom, simbar, godek, terus kumis, Ringos, jenggot. Terus nek ning kene apa, Kak? Simbar. Nek ning ngudel. Nek ning ngudel kuwi ya kuwi baby simbar. Kok kayak ana baby simbar barang. babi cumi. Apa iki mau baby? Kok anarkis aku tak amon. Mas aku lamar wong rusuh-rusuh aku ra gelem aku. Karo sapian. Wegah aku rupak nyun sewu ya Mas nyun sewu lah aku jujur. Sing Jaipong pengen diambung neh jare. Jujur ya Mas nyun sewu. Ketoke aku ki lho rupaku elek. Ning nyun sewu nek kon ngomong-ngomong jorok ngono ki ora tekan rasaku. Lah iki jenengan Padha-padha le ngomong mbok ngomong sing becik kok ngomong sing jorok. Nek nindake Mah ra apa-apa. Dadi malaikat le nyateti genah catetane ngono lho. Dadi ora samar-samar. jenengan tekan kono ki arep ndi? Arep ngopo? Ayah, aku pengen dibuahi. Lah kalau ngejak neng jero ngono. Golek engkon kok, Mas. Mas, ora itu melumpat kok ngono kuwi. Carane istrimu adalah sawah ladangmu. Lho, nek nggon agama istrimu adalah sawah ladangmu. Meh tok perlakukan karo Ayo kayak dipacul Lah, ngono. meh karo turu, karo ngadeg, karo lungguh, karo mlumah mengkur monggo ning mergo menungsa kudu nganggo adab manusia men anake ndek sopan santun unggah-ungguh duwe rasa pekewuh, rasa wedi. Kok malah dijak mlumpat pager? Aku ra ya seneng. Alah. Lah lek sing mbok kandhake kuwi nek aturane dienggo wong lenang bebojoan karo wong wedok. Lah nek wong wedoke model kaya kowe ngono ki ra ya mesake sing lenang. Lah kok wedok spek Banaspati yo. Bude. Rene Thomas mo. Pripun Mbak Ero? Dadi wong wedok niku mbok sing rada jual mahal ngono lho. Lah, iki kelirune jenengan. Lah piye? Ora mudeng agama. Lah piye Nek ta? sing lanang pasif, sunahe wong wedok ki sing aktif. Lah kowe ki apa bojone sah? Lho aku tuku aku tak bayar. Tak bayar kok. Wedone Lah kowe iya aku yo tak cucukke nek bayar akeh. Tulima ya nek buruh ya sedina. Bar pintu 5 kok ora dikapak-kapake gur dienggo ngabar kanginan. Tuas aku nyewa hotel ora dikapak-kapake. Hotel Semarang. Rene Mas. Terus gak diteruske le bawah. Aduh. Kapok. Ngeleh tibake. Tibake kele lho jebot tahu bakso. Alah. Kaeto merapne tanah Jawa. Agama agame aji
kula mboten badhe ganggu kenyan kedah profesional. Nggih. Perkara kok aku nek kedaknya ki mung memberikan dorongan moral tok. Ya Allah mesra banget ya. Oh iya, mesra banget. Ayah karo bapak iso mesra banget. Ayah bapak, ayah bunda. Oh iya. Pak ayah ora bapak gundul Iki ayah, iki ayah, iki bundas. Aku Mimi. Mimisen. Monggo Mbak Irot. Mbak Erot sapa? Mbak Irawati. Kok Mbak Erot? Mbak Erot. Wong edan. Iya. Ayo, saking pundi Mas? Saking dene, nggih. Saking ajeng napa wingking? Bika buka celun apa yang kendang? Oh. Mangestoni to. Nggih jenenge Mbah ki anggo tambah kok. Aku mung jurung donga nggo sliramu, men karirmu sak karonen sansaya meningkat. Amin. Nek kaya aku ra kene iki gur golek sedulur to, no. Oke. Ayu wis tau ayu, sugih ya tau sugih, tau laris, kabeh dalang-dalang pengen ngayunke aku. Aku saiki golek apa? Aku golek tentreme ngati. Apa jenenge ngendikane Mbah Uti iki lho, ayu ya tau ayu, sakjeke uripe ayu ora tau. Nek ya gur ngono. Ayu lho digoleki ra ono. Iya. Walah. Kok dadak siya. Pripun Mas? Nah, wis karo le mekenge genah gelem kuwi ngono. Lah iki ngene iki, bahasa klop. Lah tekon ngene iki. Lah tekon ngene iki, Mbak kowe ndek Twitter ra ya ora duwe, aku ora nggo Twitter. Duwene apa? Duwene apa? Kula duwene micet. Wong edan lho. Ora oleh. Aja lali pamelengko. Janji
Andara peseng para mantri Ninggal Kang Resnan sampun. Sampun, wong ayu. Terima kasih. Dadak dibenekke barang iki lho. Pripun, Mbak? Ping slewo. Tak nggon joget ki mah ngelumpuk susuku. Koyo dadak dibenekke ngene. Susu kok malah arisan ya. Jenengan dibenekke ora? Mboten sah. Mboten. Reoni Men healing. Nek ada nyepelekke karo ngene Mbak Mimin ronde jenengan lho. Lah piye? Apa ngene Mbak Mimin lho? Kok iso? Ngene Mbak Mimin iso dipeme, nggonmu kok iso dipeme Ora susune. iso. Iki sak diperes barang. Oh, kuwi nek ndekmu nek gatel rak dikukur. Heeh. Ndek Mbak Mimin ki nek gatel dicopot diketek ngene lho. Metune bangsane coro, ayam. Kolo jengking. Kolo jengking. ketonggek kelabang Nggih. Makasih Mbak Erawati. Nggih, menika sampun Mbak Nggih. Sangi. Piye kok wutuh ya lah Jan. Lah wuto ora ya kuwi yo ora kelong apa-apane. Lah ya Jan. Jenengan nggih. Layak jan apa? Ayu ngoten lho, sempurna ngoten lho. Oh. Aku pemangki sesuk arep botok kok primen rada. Bodok melanding apa bodok Pakai tarik benang ngono lho kene ku men rada. benang senar. Ngono tok atur lho. Kok jatah iki aku ya gumun lho. Iki ki kulit apa jarek kok wirone akeh. Aku sing tak godono Dria kok pri tak tidak untuk merawat diriku sendiri ya. Lah terus bangga apa? Godono Dria. Walah, iya. Sambung sinden. Sambung Mbak. Sinten? Ana Mbak Anggi karo Mbak Niken. Oh iya. Mbak Anggi karo Mbak Niken. Mbak Anggi karo Mbak Niken silinder ayo. Silinder. Iya, putra dan sakit kepala tak tong, putra tak tong, kadang kapan saja. Putra ada obatnya nonton kita semua. Apabila budrek nonton Bati 2. Dijamin putra. Dijamin Sansaya budrek. Nggih. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu. Mbak Apri tambah cantik. Ya piye wedok kok ya. Lah. Mbak Niken ki pirang-pirang episode izin terus. Soalnya kekesen le futsal. Sinden kok Futsal futsal. anggap Ya olah izin lah kriten kalau futsal ki lah. Oh, mboten. Sik ditambahi siji meneh kembarane Mbak Apri iki. Sinten? Ayo Mbak Yanti yo. Halo Mbak Oh, Mbak Yanti. Yanti. Ayo Mbak Yanti. Iki kembarane Mbak Apri. Kembaran kuwi mirip kok kuwi. Iya. Kembarane Mbak Apri. Apa le merdukun Kowe padha iki ya? ngarep ngarani aku bodine lanang ngono to. Ora. Wajahe iki lho. Mas iki rak mirip. Layarane aku ki jare gagah jelita iki ki apa bedane ora? Ya padha lho kaya banci kok. Maksudnya Rabolo aku. Rabolo. kecere Mas, kecere. Kah aku jajar Mbak Niken ngopo? Kah aku ngopo? Wis kono sinden-sinden do padu. Ki musuh bebuyutan lho. Jotakan. Nggih, tengah nggih. Kowe kene tengah aku mau jajar tengah. Ya Allah. Kok le sia-sia ora. Iki Mbak Yanti saka Gunung Kidul. Nggih. Dek Anggi saka Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kelut. Gunung Magelang. Mbak Anggi. Mbak Anggi saka Gunung Oh Tidal. gitu. Sekarang rumahnya Magelang. Oh Magelang. Nggih. Oh, derek keling gendeng. Apa wis resmi
positif piye? Dereng. Sampun, oh dereng. Anu ae Mas, nikah desa sik wae aku ya nikah desa sik. Kondangan tok di sekseke wong desa sik ngono kuwi. Kowe nikah sego wadang kan to, Lek? Sego pindang kok sego wadang. Oh alah. Cik. Ngatur kenapa niki? Ayo monggo sak kersane pamundutane minggu mau. Sak kersa panjenengan. Slendro genti lah. Ya, Sulendra Malik Sarung. Wah, asem. Lungguh kok wis lasem iki. Iki kayak lingguan kok wis lasem ae. Yes. Apa mak lagune? Pak De. Pak D. Nggih. Pak De Sukimin. Aku bojone sapa? Lah kok bingung? Kok bingung, Apa kowe iki ayo. lo tren kok? Lah akeh banget sok mirip sapa kira. Aduh. Buka uang apa buka sinten? Buka gamelan apa buka telak, Mas? Oh, buka kendang wae. Dlang. Oh. Tung tak tung tak tung. Oh. Yo. Jas. Adono. Asik. Aduh. Asik. Asik. Tok ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu
Terima kasih. Pakde wedenono besok siksa neraka. Nah, Kuwi tembang anu, De. pripun? Anu Pengiling-iling. nggih. Pengingat. Aja mung mburu seneng tok ning donya. Nggih. Ingat ada hidup yang lebih panjang lah. Iya. Mergo sejatine wong ning alam dunya iki mung kon ngibadah. Mosok ngibadah terus ora kerja lho. Kerja kuwi nek diniati becik ya ngibadah. Nggih. Kumpul bojo ku ya ngibadah. Nyumbang ya ngibadah, ngarit ya ngibadah, nimpal letong ya ngibadah, ning pasar ya ngibadah lho. Tergantung niate no. Tergantung niate. Dadi nang donya kok ngibadah terus nyambut gawe pil. Nyambut gawe ki ya ibadah lho. Nek kanggo wong sing apik niate lurus, kabeh mau direken diitung ngibadah. Nah, jan penak Dhisik ya. sekolah STM ngendi ta, Lek? Kok STM piye to ya sithik-sithik ya ngaji. Oh, alah. Tak kira sekolah STM. Mbak Via ya Mbak ngadeg. Mbak Pia. Pia. Ayo. Mbak ya mesem pedae apa? Mbak yang guyu susah pedae apa? Panjang opo Tetep ing janji. Aja emo. Aja tansah juwa. Latihan aku ketansih. Lah ing janji. Mesakno tansah tak enteni. Yo bareng aku diururi. Kagunan watone tumaman. Mesti Dan nggih sugeng dalu. Datri. Sugeng dalu, Dik Sugeng Pia. dalu Mas Mimi. arep undang Mas, arep undang Kakung, arep undang Lek, Pak Dhewe wis monggo kerja. Ki aja klewa-klewa lho Mbak Via. Lah piye ta? Kuwi iki Widowati Waranggana kok Oh, Mas. gitu? Pun mboten cah nyritake nek wong ngerti literaturku lho, ngerti pikiran- autobiografiku. Silsilah. Silsilahe. Mula dhek iki rak duwe jeneng asline. Asline? Mimin Angga Inggi Traing Wilutama. Ya iki. Traing Wilutama. Traing Wilutama. Heeh. Wilutama ki betari ning jaran iki. Jaran. Bojone Oh, durung. berarti biyen-biyene iki trah jaran. Bojone Durna ki. Lek penting rak betari. Betari kok nek jaran kok ya kok. Ya ora apa-apa sing penting betari. Gak wis dadi rakyat jelata ora ngeyel apa-apa. toh. Kandhane kok sehat Dik Pia. Alhamdulillah, nggih sehat. Cek berkas. Terus saya. Dek Via menika sampun kawangku dening Kakung menapa tasih single menapa malah pun gedabel. Kok ngedabel. Jenenge Gedabel ki maksudnya pripun? maksudnya Gedabel wis bojo wis awake kandel wis bojo wis tau kagungan putra wis tau nggar bini ngira awake rada gedabel. Oke, berarti kula sing gedabel niku. Oh pun Diana. Nggih. Oh nggih. Ning rodok gedabel. Oh. Durung patek gedabel. Bojone jenengan kok ra sadar-sadar itu bojo. Lah pripun to? Di bojo kok gento. Lah ora apa-apa wong trimo-trimo wae kok Lho bojo. kan enek plus minus le kaya Dik Via ngene iki. Heeh. Plus Nek- Lho plus iki nek kowe apa jenenge Perkasa. perkasa ngono kuwi wong lenang karo nggodhoe wis gigrek sih. Nah, betul. Kok malah betul. dijak gelut. Iya ngono kuwi. Minus-e? Iya nek digodho tergantung kowe ngono kuwi. Nek minus Minuse ya gur emrel kuwi. Nek aku ra iku tak gawe elek kok Pri, men wong lanang do ora seneng. Lah kae wis tuwa elek, pancen tak gawe elek iku membentengi kehormatanku. berarti asline ki cuan. Cuantik, tak make up karakter tua men do wis tuwake ora do godhong. Tak dudahi fotomu nek ning omah pas seporotan ro sarungan ye. Ya cantik Yuan. Alah bluduk kan. Kira ki kaya sing diomong. Nggih, ngaturke napa wong ayu? Ana request, Mbak. Nggih. Ah, Saka penjane Pak Nanang Prasetyo wis. Pak Nang. Pak Nanang Nggih. Prasetyo. Wis transfer pira nih? 500.000. Request apa? Pepiling Pepeling. Oh nggih dicaos sing karo gugur gunung ning gugur gununge Pelok barang. ya ora bareng to ya engko Nggih. to ya. Nggih pelok Oh, barang. Beda. pepeling rumiyin. Iya. Nggih, mutaken. Langsung, Non? langsung. Prayoganipun mawi bawa. Mawi bawa. Kontes bawa. Iya.
Mau Mbak Apri urung bawa dhewe lho. Bawa sore dhewe. mau. Arep adol apa kuwi? Oh, Mas enten sing ajeng bawa. Sapa? Pak Aril. Pak. Aja gawe peraturan dhewe. Ora lambangane bobo lho, Mas. Kowe ndong lagi nonton tombol ngantuk. Ora, kuwi iki sing didumo ki beda. Gur ngene-ngene Kok tok. mbok duranggang agak nonton ketoprak Jepang ngono kok. Ketoprak Jepang. Monggo Mbak Apri kali Mbak Pia bawa. Nggih. Ayo Mbak Mimin bareng. Oncek lho ki mangke. Sing tuwa nuwun sewu tuwa ki metu-metu wis nggawa. Lah nggih. Iya. Wis gawa pewarah. Nggih. Monggo wong ayu. Siapa sih? Siapa sih, Bu? Ya sing Ya, cap cip-cip, sing ya. nom-nom sik ya Mbak Apri sik ya. Oh ya. Nama kuwi Rukun Islam Welak. kang lima puniki. Atase metu lanang sore sampe kaya ngono ya. Lho ngene iki nggo pengeling-eling kanggone para wong lanang lho, Le. Lelaki. Nggih. Kanggone lelaki. Dadi wong lanang nek duwe bojo, nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka bodi. Aja kenyut suarane tok Lah iya, barang. kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Lah, kecilik to malah. kapusan. Malah kaya anu bedol entik. Kak entek lho. Kak entek lho. Katir dakna mring para sesama. Ya, Nduk Via. Aja pada ditinggalke Monggo Mbak Mimin. Oh, sing nggon angel kowe ra mampu. Pasrah. Kole ngasorke kok. Pasrah. Mong Lah jare pasrah. Oh iya iya Monggo pasrah. Mbak Mimin iki bagian sing ragi awrat, kula mboten mampu. Ngomong wong tuwa. Dadi ngomong pasrah. Wong tuwa iki ra wis maleh. Lengganono Mbak Malah Mimin cilik to. monggo kula bagian sing awrat mboten mampu gage. Nyuwun pangapunten menika bagian awrat. Kula nyuwuni dipalilah bantuan panjenengan, Bu. Oh, iya, sing Buta. Sing angel sliramu ora mumpuni. Nggih ngoten niku leres monggo. Ngomong. Kayak senior ki mesti suarane Jos tenan elok. Elak. Coba ya. Rukun Islam. Senior, sinden senior kok nek bawa kok iso nganggo kain ngono ya. Rukun Islam. Kuwi arep bawa apa arep nyendal tali wangsul kuwi. Sing marang Kones lampu. apik banget. Semuanya punya cara pendekatan terhadap lagu itu sendiri-sendiri terhadap lelaki itu gendengin pendekatannya beda-beda. Mbak Mimin ki cerdas ya, pinter ya. Pinter nutup wirang. Tiwas mau nek arek tak kon dadi guru kowe. Lah apa? Jare apik kok. Sahadate kang angka siji Angger nyuara banter kok mesti gue tole kok dipites. Oh mulane tok samper. maksudnya energine iki men terfokus ning nggon kene ora Si anu to. Si sapa jenenge? Si sapa selamat. Mukidi. Oh. niki tak jenenge maksum kok. Apa bojone Mbak Lisa? Ayo, Pia. Kang angka loro salat dene kang telu Maji nemr. Yalah.
Ramadan nindakno poso. Ayo terus mimin. Ya limo ngibadah haji. Cek, kowe patute nek suluk pas ngelik kae. Ngono. Lambemu. Sing kok pitik kluruk kok. Rukun Islam sampurna. Mangga rencang-rencang ansor laras. Monggo sareng-sareng mah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yo, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Yen wancine tansah dielengke wis wancine padha nindakake andanos kumandang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran sholat dadi jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah luwih sampurna yen berjamaah. Bulan asar Salat saya
Wis setengah siji Mbak Min, Mbak Pri. Lajeng. Rak tekan gara-gara tadi nang. Timbukan. Oh iya. Insyaallah. Nggih, matur nuwun. Tak neruske lakon sih kek. Nggih. Iya. Sukses kagem Dek Yusuf. Amin. Sukses kagem Dek Deva. Rezeki lancar, sehat kagem keluarga besar Bapak Yoga. Sekalian Ibu Ani. Muga-muga Dek Deva aja ngantek merucut saka kudangane wong tuwa. Sukses Selamat sehat. sing nanggap, selamat sing ditanggap. Selamat sing nonton tanggapan, Nggih. selamat sak kabeh kabeh. Sembah nuwun Dek Yusuf. Iya. Yo, Nduk, tak direkke. Ya Mak ya. Kirim pate kasih kemudian dalang